Satu sareng pun dereng sampai dumugi Kartosuro menika sak pinggir bengawanipun bena. Raden Said bingung penggali. Ya ki akar priwat metune ngendi mboten dereng enten kertek utawi buk kados sakniki. Sak ndelalah wonten sak ler bengawan niku wonten klapane ingkang dhuwur. Menika dipunawe kaliyan Raden Said menika ambruk dhateng kidul bengawan. Kenging damel wot sak pendherekipun. Mila dereng pun saged bareng pun saged muwet sedaya niku klapa niku ngadeg melih. Mula dereng sampai dumugi Kartosuro menika Kang Ramane sampun perang kalih Lonte. Dados perangipun Raden Said menika mboten medun kaliyan numpak jaran wau. Sareng ditembak londo dijiglokke teng Blumbang sak jarane. Londo sumbar. Oh, Raden Said mati kena tembakku. Mboten idep nek mung didelikke kalih jaran wau. Sareng pun rampung-rampung asale perang kalih Londo menika mula dijemenengke Mangkunegara sepisan Surakarta Adiningrat. Nika pangertosan kula niku. Tinggalane teng mriki Pak apa? Tinggalane sing wonten mriki Semartinandu kaliyan Kyai Limpung. Tumbakipun Kyai Limpung menawi sing wonten Bedhi nika Semartinandu. Griya niki napa pun nate pernah dibangun apa didandosi ngoten Mas? Mula dalem niki nganu Mas, jaman riyin sedaya omah sitok niku alang-alang. Sareng pun alang-alang niku mboten enten, dicuplik dedekke tumpeng dhuwur nika kudu alang-alang. Nek ngandhep blandar niki kenging disalini gendeng. Nah, tapi nek sing inggil niku ten mboten kenging disalini. Mboten kenging tetep alang-alang, tesih enten alang-alang. Lah entene mriki jaman riyin mboten purun dibangun. Teng Pak Bupati Somo Harmoyo napa pripun niku betake bahan ing Wonogiri sak trek niku mboten purun bangun tenan. Namung tiyang sepah kula Pak Sonorejo niku nyuwun senge 8 damel regol ngajengang. Ngoten. Lah entene purun dibangun sareng alas mriki pun dadi desa pun rame omahe masyarakate pun do kenceng kok omahe Mbah